Minggu-minggu dirimu apa yang demen? Uyok melok ikuti kemen? Neng Cepu Duelan yang walu men yuk Uyik ide view-view kaya nguwene ke Neng Indonesia jarang ditemui kanan-kiri ono utane Cepu Blora penghasil jati terbaik Jari ini ngono men terkenali men Mwambek Cepu adalah gudang ya minyak. Makane iki perjalanan yang Cepu wisbar nyambiko cabak langsung OTW. Engko mesti ngliwati pasar sore barang iki men. Nonton kahanan Cepu saiki kaya apa aja ini Taman 1000 lampu terus kuliner-kuliner semua mantep-mantep men. Rencana juga mau dijadikan Cepu Raya. Rencana monggo ape nonton-nonton iki men Taman 1000 lampu men. infone wis ono macem-macem ono lokone ono patung apa monumen-monumen kuda bahasa jawane ziarah iki men iki wis perbatasan iki men ning cabak wis bare cabak terus engko teko Kalimodang nah, keren kisah-kisah sejarah Cepu wah kene men kulinere juga wah lha men ngarep iku sing jenenge tertek roha ati jaman bledha wananku irine kuliner SIO roa meneh pol njenenge urung taurene kudu ndang rene iku iki ta wis teko taman 1000 lampu iku men nek mono anku iki juga ana no loko peninggalan kereta api iki men di pojang cocek nek cepura ya iki men yo taman 1000 lampu akeh men Wah, ini juga yuk, juga, yuk, men lho juga ana kereta iki juga yo men wis ora sing wong-wong tau rene men. Wah, apik pokoke Cepu iki. Wah, gali-gali jerha iki, patung kuda ana sing ndelani Ronggolawe. Iki wis teko Pertelon utawa pertigaan iki men. Ngiring teko pasar Cepu ngawan niku jembatan gawan Teko Surabaya. Wah, tontoni men iki men keren men. persiapan rono iki men. jembatan jembatane. nggih persiapan men masuk ning jembatan Bengawan. Jembatan iki keretek ya. Keretek iki menghubungkan antara Jawa Tengah mbek Jawa Timur. Jawa Tengah mbek Jawa Wetan iki men. Walah men. Terus engko iku iso dideleng iku men. Ning kiri ana jembatan zaman Belanda, iki jembatan wong. Terus ana kanan ana iku jembatan kereta api men. Dadi sak lokasi iki ana patang jembatan utawa papat keretek men. konstruksine engko didelok ya men ya. Apa ngene ngisor terus nguasut-nguasut konstruksine kaya kuwi. Ya, ning Kali Gawan Solo. Nek wong kene ndharani ana Kali Gawan Solo, ana jembatan kethek barang. Lah sing jembatan kethek ngendi? Engko ditelusuri men. Oke okay, men ngono. Ya.